kuwi iki caksi. Ya niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tepe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki ya. Ini caksi apa sanidi? Niki sak menika caksi, Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asisten. Oh sanidi lek caksi. Tepe Pak niku nggih. Nggih lek caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek sanidi kan sahabat Niken Salindri. Tuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku ora tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Malah tak ambung lho malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten siap. Oh, mboten siap. Pak Margono dawuh mboten siap. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintene mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Sak bawane pisan no. Ayo. Weekend. Tekan. Ambekan entek ra apa-apa penting duit rantek kan. Amin. Iya. Suarane gendeng pelan kendang terus suling terus mari ngono rebab kender main ben enggak siter main Nggih. kembang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang kender rebab siter suling gambang. Oh iya. Oke, siap. Benang main, Pak. Main piye benang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap. Yo. Suarane Oh. Gendeng pelan biangan Ayo Pak, jenengan nggih main Pak. Aku kan ngopo? Aja main udat-udat ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blamjangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Iya, Pak. Ayo. Kene ngemat nih bawahmu malah kon gerak. Oke, siap. Pianyu Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya, limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Ngene iki. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Triastuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho.